Sajahe duka kalih kula. Kowe tak takoni jujur karo aku ya, Truk. Nggih, pripun? Kowe wani karo Mandura iya? Nun? Kowe wani karo Mandura? Oh, wau to? Iya. Nggih, lha pripun? Nek pancen kowe wani mapano, kowe tak rangket tanganmu, tak kerincung sikilmu tak lebongi pakunjaran. Gedene aku mentolo karo kowe. Kok. Sik wetengku lara itu. Aduh. Waduh. Iya iki wis ra kena delekke, Gong. Gong, kok sikek tak keprok watu cengelmu kok. Mak penjelut lara banget. Aduh. Jangan omongan sik. Rada suwe men rada suda, Truk. Jare arep bres. Bres piye? Wetenge kowe kok ngene rasane kok bres ya tetep kalah. Tak ngaso sik. Nun sewu kula wantun menika kok mboten wantun Mandura mboten, Ndara. Ning sing kula waneni niku pambegane, kula mengemuti karo pambegane Sunan Prabu Mandura. Dumeh dadi Narendra mbok aja ndek pambegan kaya ngono. Ning kowe luput kowe wani karo Mandura. Luput kula mapan teng pundi? Kowe wani karo pepunden. Kula wani merga ana jalarane. Jalarane apa? Jalarane kula mbelani bapak. Bapak niku pengen bangun kayangan, bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe tanpa beda kaya teng kayangan. Lah syarate kudu para Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Ning teng riku pun rawuh Sinuhun Ndarawati lan Sunan Prabu Mandura. Sunan Prabu Mandura ndereke Sunan Prabu Ndarawati. Sunan Prabu Ndarawati kepengin nyuwun ngambil pustaka jamus lima sada kinarya tumbal wadaling praja merga ke Taman Pegebluk. Kula ming matur kok aneh negara sing ditunggoni Sang Hyang Wisnu kok ke Taman Pegebluk, mongko negara sing dadi ratu niku menungsa utawa titah-titah lumrah ora ke Taman Pegebluk. Nek cara kula dicek dulu ngoten. Lah kok Sinuhun Mandura nesu. Petruk menungsa derajate Panakawan Gedhi Bab 17 wong elek nyolok mripat diapurmu mung kere kok wani ngarani marang Kyai Prabu Ndarawati. Nek kula sing dunekke kere niku kula ikhlas, wong kula ya kere tenan. Kula dunekke wong ora duwe ora masalah. Ning bareng tekan bapak. Petruk, bapakmu kono ora sambangun kayangan. Bapakmu wong sekeng wong ora duwe, wong Gedhi Bab wong kere. Bapakmu gablek apa? Niku sing marai kula lara. Bapak lho, Mas. Anane Petruk niku nggo bapak gojek karo simbok. Ngenteni bal-balan. Terus lahir Petruk. Bapak niku sing kula sembah. Siji, Petruk kudu nyembah karo Sang Gawe urip. Angka loro, Petruk nyembah karo wong tuane Petruk. Niku kewajibaning manungsa urip ing alam padang. Nek bapak kula DC durek kaya ngoten niku Petruk nesu niku lumrah. Petruk nesu niku wis memper. Lah jebul sampeyan nek tak kula unekke, Antasena, anake Werkudara, wong drogak-drogok ora iso basa, ora iso ndodok. Unah-unuh ngalor ngidul. Lara ora atine? Atiku lara. Padha aku, Mas. Aku yo lara atiku. Mula kula wani karo Sunan Prabu Baladura niku ping belani ati kula sebagai anak belani bapak. Oh. Dadi perkarane ngono to? Heeh, anu iya, anu nggih. Oh, lah yen ngono barang tak pitung-pitung bener kowe mbangane wong Mandura. Lah gene iso menggalih. Rada penake wetengku pisan. Mari, Gong. Mari. Ngentot aku. Oh. Ora krungu apa kowe? Ora. Karang tak ciutke kok. Ngono kok diciutke. Kadang kalau tak ciutke malah slender. Ngawur. Untung kowe rung tak cekel, Truk. Nek aku nyekel karo kowe aku dosa. Wah mesti kok ya wong jenengan ya nuwun sewu. Nek waton iso terus anakmu kae dineng-nengi sik, Truk. Lho ya semen kowe ki kok ngurusi ora. Ngoten. Wah. Yen ngono malah kowe diancam uripmu karo kakang-kakangku, Truk. Lho, sinten mawon? Yen aku ngono tok elekke isih kena. Ning nek Kakang Garwa Kakang Antarja kae dilekke sok ora kena. Kumangka ya goleki kowe arep mateni kowe. Duh. Duh kok migren to iki? Migren, gek beleken.
Gek flu, gek pilek. Gek kon bajul raimu apa piye? Ya ora nesu, Truk. Kan alasan kan sendiri-sendiri. Lambemu ora sak penake dhewe. Jengkel aku anggere ana bahaya kok mesti lara ana sing bab sing nyemelangi kok njur sirahe migren, mripate gejala PC lan sampe terus. Ya ora ana, Truk, mripat kok gejala PC. Ya ana nek blawur-blawur terus ora weruh. Terus ana gejala bisu barang, lek omong klerak-kleru terus ra iso omong terus ngono. Ndoro karo kaca Ndorotaja goleki kula to. Iya. Waduh, mati aku. Nek aku njaluk karo kowe ya, Truk. Pripun? Nek kowe ngabekti karo pundenmu, kowe aja wani ya. Wah, Petruk ning menungso ya, Den. Nek kula diwarahi ya nyuwun sewu, kula kepeksa wani ya to, Gong. Ha jelas. Padake demeko kawula cilik kono ora wani, ya sorry. Nek Gatotkaca Antarja ora kena delekke ya piye meneh ya, Truk ya. Mbok ora omongan. Ora omongan. Kowe mesti lara to. Heeh. Oh tak gajul sepatu modar kowe. Alah kowe sepatuku kok. Sepatumu apa sedeng apa? Heeh, ketok kowe sepatu 7.000, pakune entek 12.000 kowe. Balekke lho. Iya. Ning aku njaluk karo kowe ya, Truk. Pripun? Nek kowe dikapak-kapake aja mbales. Waduh, nek kula lara tak tambani. Nek kula mati tak uripke. Kuwi lho. Nganggo napa? Banyu sumut kowe iki. Ki nek tak peres metu banyune, tak tambani nggo wong lara, nggo nguripke wong tekane mati urung winanci iso kelakon. Weh lah kene Gong ana sungut ampuh. Nganu wae. Piye? Bangane sampean wirawiri ditetel mawon. Ya, Truk? Penak malahin. Iki padake templekan ngono piye? Iki saka kono wis ana, Gong. Oh, tak kira nek templek anu ya variasi tak kira. Variasi dengkulmu mlocot kuwi ora. Variasi. Padake pelek wae. Zaman saiki kan akeh variasi to. Ha iya. Ha terus wis ngono wae nek kowe diapa-apake, kowe tak tambani, nek kowe mati tak uripke. Oh nggih, manut-manut kula ora entuk males ora. Manut yo Gong. Heeh, ning lara iki. Ora masalah. Duripke kok. Wis ngono ya, Gong. Truk aku tak ambles bumi. Lho sik. Ki aneh meneh sampeyan. Sampeyan arep nambani aku arep nguripi aku kok ambles bumi iki ku ngundang piye? Iki kira iso ambles bumi. Bagong kok gedhuk lemah ping 3 aku jedul. Oh, ngoten. Iya. Tenan lho? Oke. Wis ngono ya. Ngopo? Ming jajal kok. Edan. Ya perlu dijajal ya, Truk. Nek di ngonoke ra metu. Ati was getun. Kemringet kok ora ngapa-ngapa. Lambene ra. Aku kulina ngono kuwi. Tak ngonoke ra metu asem tenan ki aku. Nanti bingung aku ngantian. Lambemu ra. Lho karo kaca kok. Endi? Siap-siap. Heeh, kae lho, ning dhuwur kae. Tunggu kene, Tru ya.